es. Es sing paling enak wis pokok iku gawenan sampean dhewe. Ya dipotong apa gak? Ya dipotong sirah wong jenenge es potong kan gak dipotong iki lho. Nih. Aku tak karo ndelok YouTube. Kaya se. Kene wis. Iki kok lungo kono. Oh, berarti iki servis. Servis. Servis lek apa tuku es. Kon tekan ndi ae kok suwe gak tau ketemu. Heh? Tekan ndi ae? Wong kerjane yo. Ki ase. Gendeng. Gendeng apa? Sampel. Apa potong iki lho? Lah cari tuku es potong. Yo es sing dipotong iki. Kok iki gendeng, gendeng iki ora apa-apa es dipotong ana rambuté es iku kok. Maksudnya kan dodol es potong. Iya, es. Sampel. Aku mau takon, til tuku es. Iya. Dipotong apa gak? Dipotong. Lah tak potong ngomong sama-sama. Maksudnya iki sampel kok gedung. Jare es potong. Pek ya Allah.